계속 잡아. 아! 아주 삐기. 내 손에 있니? 에, 룰루루, 난 말해. 삐기. Aku Arista, aku gawe tutorial carane ngedit pack green screen di HP 5 megapiksel dan kain green screen kain biasa. Iso tuku neng dia ya, sama tuku neng bakul kain kain kaos kaya ngene iki. Iki. Aku tukune iki per meternya 35 lek gak salah yo. Nah, iku. Yo wis rasa kesuwen ngomong. Langsung aja neng tutorial. Halo, Jan. Nah, iki pertama sing awak dhewe perlu siap nih digawe video iku mau. Video pertama, background kosong. Nah, background kosong koyo ngene iki yo. Dadi kosong. Sampe ngrekam video kosong. Kurang luwih 5 detik apa 3 detik. Engko iso dibolan-baleni koyo ngene iki. Lah dadi diduplikat, duplikat, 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 duplikat sampai ngene yo. Terus video kedua sing perlu disiap nih. Nah, video ADW nggae topeng kain ijo mang sing tak omongne kuwi mang. Kain ijo iki digawe topeng ngene iki. Nah. Terus video ketelu ADW nggae kain ijo dipentang ning mburi kepala ben penak lek nyeleksi ya toh. Kemudian ade menu apa ditoto urutane seperti ini, video 1 2 1 2 3. Nah, urutane ngene iki. Iki ya apa carane ben iso gambare ilang, ijo-ijo ni ilang. Iku ada di menu ini, efek Ultra K. Jadi sampean buka efek, iki pilih menu efek. Efek tulis ae Ultra Ultra ngono metu iki, Ultra K. Nah, iki langsung di drag metu tombol iki. Pernone otomatis ijo atau perlu saman select iki, select ijo. Dak. Nah, wis. Wis select ijo. Otomatis gambare ilang sing ijo. Sesuai warna iku mau. Terus video berikutnya kepala. Nah, iki, kepala. Kepala iki yo ngono. Ade cukup teko video sing iki mau. Video sing enek kepalane iki apa green screen yang burine kepala dijukuk terus dikei efek Ultra K podo kaya mau. Green screennya hilang toh, tapi kan green screennya hilang cuma backgroundnya nggak ganti, cuma green screennya sing hilang. Jadi ADW perlu ngatur opacity ini ben sesuai masking. Di masking kayak gini, ombol opacity terus mask, sama pilih lingkaran gambar yang pas sesuai kepala lagi mau. Nah, ini gerakannya sama gerak nih satu per satu yo, sesuai tangan nih kumang ini position. Jadi posisinya sama aktif nih jam ini, jam toggle animation ini, sama pas nih kencengnya gerak itu ben sesuai. Nah. Iki naik turun sesuai sama sesuaikan deh gini, soalnya setiap video berbeda, jadi sama harus menyesuaikan sesuai dengan video yang diinginkan ya, podo karo video yang sama kayak. Nah, iki karek video selanjutnya kan ini dilempar. Wah. Nah, iki dilempar. Adegan dilempar iku podo koyo kayak mau. Sama select bagian kepala sing green screen ku mang. Terus posisinya tok, posisinya dipindah. Jadi neng menit kesekian posisinya di atasnya. Ini menyesuaikan posisi iki. Position motion position wio. Nah, wis mau cukup ngono pokok position. Nah, iki sesuai ngono. Nah, lek wis dadi video nih. Jaman karek ngekei sound effect. Waduh. Ngomong. Huh? Nah, sound effect-e sama nih so golek neng YouTube.
sound effect animasi, sound effect kartun, aku wis akeh nggo ning kono karo iki. Sesuai karo video green screen sing sampean ge. Nah, iki ngeditku gak rapi. Gak rapi. Soale opo? Perlune kan enek sing bantu nek mburi iku enek sing ngarahne kamerane, enek kru. Aku iki dhewe, dadi kurang jos menurutku. Ben lek enek kamera apik, arepe gawe sing luwih mending neh. Oke, Bro. Ya wis kene iki tutorial. Lek sampean bingung pengen takon-takon, iso tulis ning kolom komentar untuk tangklet. Iso nulis ning kolom komentar lek tanya-tanya aku tak jawab. Lek nek waktu tak jawab utawa sampean DM-e di Instagramku Aristatos podo kaya channel iki. Oke, suwon yo. Piye iki? Ndak suwon endi? Lulu, rambale. Piye iki? Oke. Tuh, gue. Yo, cah, ngono kuwi tutoriale. Lek sampean seneng tutorial kaya ngene iki, aja lali like, komen karo subscribe ya. Utawa kok share ning kanca-kancamu sing pengen tutorial kaya ngene iki. Dadi support terus channel lokal nggae basa Jawa. Oke, men. Bye. Oh iya, suwun ya, cah. Aja lali subscribe. Suwun. Dadah.